murah. Loh, oh, fitur murah ini.
Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Cantik kalau itu kangen. Wong kene iki dihapus wong kene film itu. Lho lah ngopo lah Trayu memang terbukti to nyambut gaene apik. Terbukti apa wong sakotane garane kelulu. Aku ya sing lagi tumon kok gandongan iso cakotan kudu kolu iki lho. Lah iki gandongan bukan pemanasi. Iki pemakan kuburan. Kok bukan pemakan nasi Lah berarti. iki sakotan gandongan nek bulet. Lah bongko. Padahal padane cakotan padane panganan pring apa piye to Mas Agus? Lah wong pengken ning kono ki ya wis diwehi daharan soto. Ngono ya entek papat lho. Kata apa? Aja entek omong papat. Lah piro? Wong 7 kok iso. Saking semangatku ki lho karo warga masyarakat kene iki, aku ndudohne lho. Sampai cokotan sampai arkeol. Saking semangatmu mergo penonton jam ini sik utuh. Iya utuh ya. Tepuk tangan buat warga masyarakat Morosari. Wes kompak kabeh lho Mas G, Mas Go. Kompak kabeh. Kompak kabeh lho. Aku barang iki nek tanggapan gek penonton isih utuh. Jam ini iki wis jam malam lho. Jam malam gek sik utuh. Kuwi aku yo semangat. Ngomongnya aku ke awak dhewe iki kudu semangat lho. Kudu semangat. Iki kudu semangat. Totalitas coro atraksi awak dhewe iki terus. Iya bener. Aku jangan ngomong. Alah sik kok aku ki karo bocah karo wong Morosari iki lho Mas Gung ya. Aku yo nggur negesne tok. Awakmu atraksi apik oleh apresiasi. Betul. Jajal ganti emas. Tak emas dan emas Jadi kok kan. kene wes dah boleh. Sotone wasin. Iki aja koyo ngono. Awak dhewe. Itu yo. Alah aku ki ngimel lho. Oh, maksud sapine diduwe mimpes kok. Kowe iki kuwi bagian asin tok menamu paling. Karang taruna kene yo wis apik lho. Apake Sregep ya sregep. Kita lagi tak ombe dudur. cekatan kuwi iki. Sangke cekatan yo kata. Angel lagi tak ombe serumut. Pun bar Mas ya. Anggrek kok gini. Pemuda kene jenenge cekatan Mas Gung ya. Cekatan terampil. Kowe iki mbok aja keling-keling ngono lho. Aku lak ra seneng lho. Wong tanggapan adewe wis suwi ora rene mbiyen Morosari bagian etan kene iso ngene kok ngrembug panganan iki lho. Tak rembuk iya lah yo dasare yo ngono kok. Ngopo kok ngono ki kok? Dagingnya tipis malah. Daging kulino tapi dagingnya tipis. Mas yo daging tipis lah tempene kaya ombo. Ombo tak kayak nutupi daging Mas. Oh aku adewe rasa bolok kene iki. Sing masak. Adewe gawe bolok dhewe. Bolok dhewe lah ora rombong kene. Kono rombongan dhewe. Bolok. Ya. Mau tau nek kaper ya. Tempe aju lah dulu. Mau tau nek kaper belum? Nun saya kok nggih. Bolane jenengan kan kentok kali Randy. Kalau lak wong lanang ki. Lha kuwi lek bolomu. Kono. Ah iya. Wong Mas aku wis boloku semenit bane ibu-ibu. Maksaku ya separuh edeng karo aku. Aku arep melu rono apa? Wong sing arep juwene ra kok. Ya ora kaya ngono lho kowe iki. Kok gak kawal ukur-ukur apa kethek jan. Lah kuwi lak ya mungguh ae to menungso duwe pitakon ngono kuwi lak ya mungguh. Wong adewe iki kelase wis bintang tamu lho. Bintang awak dhewe lho. Mosok tanggapan dinteni masyarakat sakmene mbane kok budal tanggapan ora adus iki lho ya. Ora matamu lamune mati.
Listrikmu kok mati terus dong. Kene kayak sabun rai kelar wodol. Lah kok mati listrik terus dong Mas. Listrik kok mati mau. Ya jenes ngono. Wah, kayak katok dalam kleru grembok. Layak tekan mau karo mlebu kene. Perasaan wis gak penak ya Mas. Ora. Lagi arep mlebu kene iki gak penak wis. Ora melak ki akan kleburine kok Gur. Tak linting. Jeblas main kono rombonganmu kono. Karo kok lanang-lanang baru rayane kene kok. Heh? Balurane kene kok. Oh, baluran iki. Iki kanca karo aku iki pirang-pirang taun lho. Oh, ya nek ngono aku melu kowe. Lah kowe melu aku iki apa diwehi kok? Gong, aku melu sapa? Kamu melu ibu-ibu iki. Lah sak sing mulai nek kowe nek pengen budek kupingmu ya ora-ora sing kabeh kuwi. Lah aku tak melu kono. Ayo, Ngayomi masyarakat. Ayo masyarakat Bapak Ibu nggih. Nggih. Nah, kowe dhewe to, kowe asli aku rono mbok kowe perkara mau balik dhuwit baluran to. Nuwun sewu. Ora 1000 ene 2000 iki. Cangkemmu menawa cangkemmu menawa. Aku dhewe cangkem dhewe ya apa cangkem? Aku ki tanggapan bengi iki ora kok semata-mata mikir duit. Lah Iki lah acara bengi iki padha karo ngelekne awake dhewe. Lah teni. Nuwun sewu lho. Aku ki tanggapan ya Jawa Timur duketan, Jawa Barat dukulon, Kalimantan, Lampung, Sulawesi. Kowe iki mbok pamer iki nyapo tanggapan batal terus. Kowe iki dudulane wong-wong YouTuber to. Kepo tanggapan rame. Semono mbane iki kabar ta. Lele raimu kene iki tabuhan tok lho lele. Kowe ki mbok ya paling endak dhewe ki seiya sekata. Ora saya sekata. Wong nek aku ora budal awakmu ya ora budal. Ora budal kok. Aku seneng awakmu ya melu seneng. Seneng apa wingi mbok akusi wae. Aku tanggapan mbok demi duit mbok goblok. Set tak reka. Loretan iki ya dugido ngalor iki batal sidane. Batal. Melu aku. Kowe ya oleh Jokono berarti. Alah nang Amerika lho dhewe nggih. Ya apa Rong dino ya dibatalne kok. Oh ya batal kok iso. Ayo, Ale iki masih iso. iki aku. Iya. Eduk cepet. Batasan ndi nggih? Oke, nuwun sewu batasan ndi? Tengah iki ya. Ini Tengah iki rono. tapi lek balura kayak duit aku tak rono. Gak iso. Jangan mikir ngono kuwi iki. Ono rombonganmu kono tok. Kapak Mbak Kaisa. Rumah saku iso Duwe perjanjian. Lah iya di awal dhewe iki janji dateng. Kene rono ki nggone adi. Kene rono nggone Pungki. Iki kok ngomong di rumah saku. Kira kowe warok. Lah apa? Tur kolore tok. Iki sing delok kolore dhuwur. Lah kolore iki warok sejati Ponorogo. Nah tapi lah itu sudah menggambarkan ciri khas Warok Ponorogo. Kudune lah wis apresiasi yang bagus. Apresiasi apa? Ya, seorang pemimpin loh, pemimpin daerah neng acara reokan ya agemane gawe ageman kebangsaane wong Ponorogo. Ponorogo lho membuktikan Mas ya. Nah, Ning lakone. Ning masalahnya balura iki nggih lara masuk angin kabeh. Sponsore delon. Jawa-jawa iki nggih alin-alin. Kowe Morosari penyakit masuk angin. ya ora justru kene iki wong sehat-sehat mergo gawe sing disponsorne iki. Niki manajer Fresh Care to mriki.
Masuk lho iki kok ya, masuk. Manajernya enak lagi rumah saku iso kabeh kan sakmono banget presker kabeh iki sing banteng ngono lho. Nah, aku ya seneng kok tanggapane kene iki. Bagus. Luar biasa. Iki saka pemuda-pemudi dari Trah Morosari ora lali karo masyarakat karo desa sing saka cilik gedhekne. Betul. Piyantun teman-teman sing merantau ning kono. Betul. Ning kono nyambut gawe sukses urung balik ngegekne acara hiburane masyarakat kene. Kuwi wis dadi amal jariah. Lah ya cakep. Tepuk tangan buat saudara-saudara kita yang ada di luar negeri sana. Aku yo ro lah beri tanggap yang muni yo ngono kuwi. Lho, Lho kaya aku yo apa enake. iki bener lho Mas Agung iki Ya bener. bener ya bener lah iki kadang kasar dadi halus. Lah nek kowe to piye? Lah Iki ya. Bu, aku tak delok kok fotone lho. Ngopo? Ora kompak. Oh, iso ora kompak. Enek sing nggawe masker, enek sing minggu. Apa katanya mulai titik wis minggu. Ya ora kuwi lah wis apa ki? Ke bawah budaya sana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12. Rolas, wih jarang nomornya jarang itu metu. Iso nomere jarang kok iki. 17 nomornya dionceki. Siji karo loro. Totale Siji ki satu kita bersama kita satu. bersatu bareng jodoh rai. Kok iso jodoh? Satu ini satu rasa satu hati. Nah, ya dikenane ngono Kita lho. bersama membangun Morosari Yang lebih maju. lebih maju. betul. Aku kagum. Perkara apa? Mau kerja luar negeri tapi tetap ingin karo budaya. Lah iya tapi lak wis sapi. Kayak balurane yang bermasyarakat. Bermasyarakat. Saya ketembah nggih. Hei, Mas Agung kok dosen. lah kok sakit ini? Lah kok sakit ini? 150 dari wong telu. Ah, Nah, lambeku sing nguyu sing digawe kono. urun donga iki siapa ta sing urun donga Mas aku kok. Oh iya. Balurai sing kuwi Mas ki ya. Aku seneng karo balura iki. Aku ya seneng. Kuwi kancane Pakku kok. Apa ya? Ya tenan kancane Pakku lho. Balurah kok ya. Balura. Balurah. Oh, gawe ngono ngopi ngono. Mas satu tujuan Gong. Muga-muga warga Merasakan. masyarakat Morosari diparingi rezeki lancar. Amin. Sehat selalu. Amin. Balura, bareng naga dhewe lho, Pak ya. Merasakan. Masyarakat. Merasakan. Perkara soto asin Bang. Soto lagi tak. Terus dua-duanya tidak ada yang tandingkan. Iki kena dadi barometer kanggo tokoh-tokoh desa. Ya. Iki lho jenenge pemuda halali karo jiwa senimane. Tapi niki Mas proses niki di streaming nang mboten niki. Streaming. Streaming opo? Live gitu. Streaming. Niki ketoke sing tengah ngesor iki tangga desaku iki. Iya ta. Sopo? Sing ndi? Promos ya, promos. Mas ora nek sing promos. Pinter sing promos. Mripatmu ki lek uasi sing tenan no wis. Sing sokoane lho. Kuwi topi ora kesongkok. Sosok jiwa pemuda. Digarap iki waranggono niki. Kalau jadwal bermain mental ini terus piye iki? Bengi iki jadwal badak. Kata aja, pernah soto.
bocah kaya ngono alah gak iki Randy ta iki Randy alah anake sapa tak ganti tangan tinggal tak ganti tangan tinggal ganti tangan tinggal tang tang tung tang tang enak ya bocah Mana pengen? kowe yo pengen Pengen lah. kowe pengen ngono kowe tak ganti sing lucu kowe Kayak malah kayak stroke loh. Aku pengen apa? nek iki lak gemes koyo nyambut gadis Nyambut gadis sih. Kok langsung kaya semangka ya Allah. Monggo apa to? Ya iki semangka. Belum molek dulu. di sisi nganti sini Ah, iya, kena. kawan ada kenapa iya Ya kayak aku mang lho. Sing enak nih. Gak iso ta. Ditabui Mas. Tabui. Padahal lagune lepas gitu. Lah ya lagune ki apik wis romantis lho. Ayo tabui kayak aku lho, kowe gak iso ta kayak aku Mas gitu. Hah, koyo ngene ta? Koyo ngerti ke to penak. oh ya ampun Iya jajal. bocah kok gantengnya kaya ngene lho ya Ya ampun ampun. tak janji tak janji Alah. Rumah satu lho. sing lucu gemes Kaya aku mah. Kalau ini lho sing apik ya apik. Tak tak. ya aja lah kurang piye kok piye jantung tingkong tak lung tingkong ya lung tingkong tak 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 Ya terus orang madem. Lah corok-corok awak dhewe iki, corok aku kan benar enak. Jadi mau iki bisa pakai rumah saku kok. lesu Ini ki urung sampe lho. 80.000. Lah musik iki urung mandeg lho. Kaya aku sing apik mang. Sing apik lho. Tak tak. Oh ngono jalanmu ngono. Baleni nek no baleni berarti ya buat baleni sing halus lho Mas ya. Peng sing penak enak ge halus lho. peng kaleman peng Rada maju aja. jalurane kowe penak kalem dang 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 ding dong ding ding tak ding ding tak ding ding tak ding ding
Iki kok kaku men kaya aku lemes maneng menak kok. Lah selan blendeng kok. Iki kasih kesuwenmu lho. Oh iso rumah sakit jam pengen iki lho Mas ya. Jajal aku. Tak tegagan. Lah penak kok ya. Enak nek ngono kuwi kanon. Nah, dalam kowe iki pramu kita. Aku ta. Bojomu justru. Oh iya iki kene. Kene. Lah gur badok kaya Mas aku. Lah bengi iki jadwal meneh mbane badok kok lho. Ayo jajal motornya. Rada-rada. Iki kalau tabuhan iki Adila. Bisa. Penak Apa camet. Iya, bukan tasbih. Penak ora kuwi kok. Tuk. Tuk. Sik tok ae. Urung kok aneh iso. Karepe lak yo ngenteni kok. Bandi iki omong ae Mas aku. Saya ya Pak ayo. Kono ya. Kalau dijengkleng rada nisih. Kamar ngopo. Enak iki jenisnya. Enak ya, Pak? Oh iki sing apa ki? Sing gacor sing kene iki ya. Ya gawan ana lho. Mas Gum, Beberene iki dhewe. nggon aku wis kene ae ndak apa-apa wis penak dipirsani. Ya ta? Lah kayak kok Sukadinya iki. Sukadi sapa? Sukadi iki to kok. Wedokan mana kenapa aku gak kok beluk. Baci kok wedok. Lah kowe aja ngremehne bojoku lho kowe. Bojoku Lah malah paling kendal ora kaya mbokmu. kenapa mbakmu? Lah wedakan iso blonthek kaya ula weling lho. Putih ireng. Ulo matamu. Paling kendak aku ora kaya kowe-kowe ngono kuwi. Yang biyen ditonton bocah cilik-cilik kok iso. Paling kendak adir iki lak wis suwi ora awer ya Cahayu ya. Spesial bengi iki kanggo awakmu ning Desa Morosari. Coba bayangno Cek yang separengan ngukirkan tresna punya harap karuan rasa sayang Ya ora kena nesu. Lah iki sitok iki lagi ledas Lah iki aku ora ngono sih balik. Nah, gitar regean cekuwek ngeket Dadi imbang. Ya ta? maksudnya mbok tak iwangi. Yo iso. Wah jeblas ae kok iso. Gak. Iri ta pademu nek aku ki ketok romantis ngono. Sing iki sapa itu? Lah nyatane gangguan Lho kok kan ngene iki lho. Cekuwek. ora. Masih bersama Alektun. Putune Mbak Tun. Elektun. Saya yang Alektun parah. Ya ya. Ibaratnya kowe lak sing cekuwek, Cekuwek. aku tekno tak sing ngendang. Oke. Rene Dik. Ayo. Bisa. Ngalor ngidul. Simbale di sini. Oh iya. Cekuwek. Tempo no. Tempo. Tua gapat. Ceng. Cekuwek. Tak bandasmu. Tak bandasmu. Malah dhewe. Kuasa aku debal. Keju. Oh iso. Tak cekuwek. Aku melu kok lho. Aku sing nimbali kok. Kowe tak gojek kae kok iso. Didongakne pisan kes. Muga-muga dulure adewe sing berjuang ning luar negeri kono ayem asale nyambut gawe. Amin. Mlumpuk
biaya tinggi apa ki gawe omah neng desa kene iso duwe usaha sukses bersama-sama. Amalnya muga-muga ora mari saya gedhi, Ya. saya meriah. Jadi alhamdulillah saking rencang-rencang perantau menika sampun saged numbas Tegalan menika benjing saya saged damel bal-balan niki alhamdulillah mugi-mugi selancar ora numbas Tegalan. Ora ora iso. Iki ki lapangannya Pak Wudu. Wudu kok iso rumah Tegalan. Mana Nogosari di Sandai Sumur. Moga-moga masyarakat Morosari panjang umur. Amin. Amin. Ngombe teh apa ki? Sing encer itu. Ngombe teh Encer. di Sandai Sumur. Apa? Lah ya apa ki? Morosari Randy. NRI ya. sik to urung lho mangan Nogosari nggon peteng-peteng Apa meteng kabeh? lala urung kok iso Baleni. ora sida manusia ya mangan Nogosari ning nggon peteng-peteng wong Morosari tak dongane urung meteng Pak rumah saku kok meteng lho, aja nesu. lepai kok meteng wong anu mangan Nogosari ning nggon peteng-peteng wong Morosari tak dongane nggih matur suwun nggih Terus lho. Suwentit lho kowe iso. piye ta Lah paling ngendak ki nek jenenge adewe ki sebagai bintang tamu kudu sing encer, intelektual. encer aku mbok diwarahi to ren iki wong Nogosari peteng-peteng ngono to Kon mare entung tanggapan ngene lali. lali to jaan lali to Lho, mangan Nogosari. mangan Nogosari Menang. Nuwun sewu ayo niki. nggih Wa barakatuh. ya ra kuwi iso rumah sakit kok Lah kok nggon jebles orang burine tok paling tidak yang ngarepe barang kok ya Wes pokoke jumbo siji, Iya. kita belum rukun, tetap Nah, bersama, tetap amin. bersatu, Amin. kayak yang beda-bedakan, oke? pantun iso lali. Sesuk ngono njaluk tanggapan larang ae iki. Larang mata mundur larang dunia. Oh, jumbonya ya? Ini larang lah. Itu seket jalan. Ini kira dari 4 seket.